Raga Satrio muda ya was Kidaryo senjata dipecut Kiai Samadiman ingkang sampun dipun agung dening Gri Sambung Mahani Bali Putra arsa medal wonten ing pasangan jagahaning kipak gelaran agung caos 4000 rupiah panjenengan sami minangka pambukaning adicara wonten ing sonten menika Satrio muda iya Kaluya damjak mekta saking sasana busana sasana panggonan busana Pak Krias para putra prajurit Trunggar samedal wonten ing pagelaran agung aneng nggih pagelaran Jawi Beros prajurit Tronggo saking Kadipaten Bantar angin iya Sukat termina Sulabawa dipun para putra prajurit Kadipaten Bantarangan ya Kadipaten Ponorogo. Was banjur krikis akeh tulodo kang demen citra uripe rekoso pilih sawiji ngendikan suci tanggung bisa ya awas
Ya. Hati-hati ya ger antos. Ya. Satrio muda ayo nyer kalau ya harus medal saking sasana busana tuku jawantene pasewakan Jawi Gagah Perkasa Jokap terpina Surabawan ora pokal kalawan prajurit saking Kadipaten Bantaran iki ya Kadipaten Ponorogo ana menika para putra Satrio muda wae lo was lo wae
ngubengi kutha sak teruse ing desa-desa marga aku goleki sing tak tresnani klinci ku utul lunga maketan Surabaya terus nang Bali mengulon lunga nyeng Bandung ora ketemu terus aku nang Jakarta jebul ora ketemu aduh klinciku ojo beda aku terus bali nang Semarang klinciku ono kandang lajepulane grusak-grusuk keburu nafsu wekasane muntang-manting aragate akeh aku dhewe kang kebanting lho satrio muda pas iya iya ae paya ulu iya asli lo lo ayo ngger wong bagus tuturno kabisanmu tuturno kabegelanmu satrio muda dumateng para rawuh sami prajurit nenem cacahipun sampun prapta wonten ing ngarsa panjenengan sami ambek bilih menika gambaran prajurit saking Kadipaten Baterangin inggih Kadipaten Ponorogo saking prajurit kautus ratu Gustinipun tumuju wonten ing Kadipaten Kediri saperlu nayenaken utawi nglamar wong ayu sangga langit minangka putra saking Sang Prabu Lembu Amisena mekaten menggeng cariyos dari kudu kepang ingkang tamtama mbok bilih anggen kala matur wonten kladuk saha klenduripun kawula pribadi ingkang nyuwun gunging samudra pangaksami ing wasana waraga satriya muda magita-gita lumaksana baris siap siaga
Iha. Wah. Wah. Oh. Iya. Wow, Satrio. Mudah. Hati-hati jeneng Prayitna ngger wong bagus. Satrio, Satrio, bos, jos, kodok telo, suwe ketemu pisan Satrio muda suwe ora jambu enake aku tansah kelingan nadyan takon ono Kalimantan tari wangi loro lopo nyambut gawe pengen mulya Ayo ger wong bagus. Iha.
Oh. Gara-gara bojoku lunga awakku iki tambah nelongso turu ijen tanpa kloso wayah wengi nandang rasa bojoku lunga menyang Hongkong 3 taun aku gedhong mobil mewah emas sagentok ladang sawah telung enggon 3 taun bojoku bali tak takoni jarene cuti ora gelem tak cedhaki tak sawang wetenge guwedhi kebangetan uripku aku kangen kono mlayu gara-gara bojoku lunga kalau pegat dirapi Cina 3 taun bojoku bali tak takoni jarene cuti ora gelem tak cedhaki tak sawang wetenge geledi satria muda iha was tos iha yo ayo nger wong bagus wah ayo nger golane coy ser was gara-gara magiri-giri wonten ing madyane Wanodaya saking prajurit Kadipaten Bantarangin ya Kadipaten Ponorogo Kasaru saking kewan galakang dumunung ana ing madyane Wanodaya minangka ring kesing cariyos haninging kepara putra satriya muda was lo ayo bos anggara ing awang-awang ngalangut tetasan tanpa tapi narang tasik mega mendung miber hangit lari jagat
Pandoro ngemborongmu gayi kuno katungkul ngumbar gagasan sakto mati Ya Satrio Muda Arep gesik Darius Purwomadya Bala Kadipaten Ponorogo wonten padyan ing Wonolodaya saking kewan galak Jibri prayangan ilo-ilo Banaspati paribasani Nora kemarengake kalamun ana jalma manungsa mengowani lumembuh ning padyan ning Lodaya wonten mriku dados saking darat kabondo Wolopati Satrio Muda Sun muji mari pangeran mugi para putra akan diperkaya wajib tata kalis ing Sampikala lo ayo ger yang ning tawang ana lintang wong ayu aku nganteni marang meko hengang koso sentakon wahar taning regi janji-janji kueling sumendal rahasia tias ning sun Nimas ingsun prasetya sinaksenan bumi langit tangis ikhtias ngenteni padang rembulan lo yo was ayo ger wong bagus praptanipun saking prajurit Kadipaten Ponorogo wonten madyaning Lodaya
gumuruh hamba tur buka dia bisa beda-beda nobori selo matangkep karena dardaim para nayakani praja kadipaten Nodaya lumawan nayakani praja kadipaten Ponorogo was lo was hangat dengan tengah lawang rajang-rajang iris kawula rajek rojak tan kendatan sosok cawis mugi yodang tiyo campiro jak iki necer jero ing layang lambah kula Jawa Lombok Rawit nora suwe simbok ne genduk wos teko iya ayo ngger iya Roko Satrio muda iya ayo nger wong bagus
Satrio iya wah lo ayo ger kira dari kukusuk tubuh kang kemelun makang bareng kata jadi kemenyan maju minangkau beberapa pencang peng aditoro pagelaran wonten ing siang mriku mugi krana pangestuni panjenengan sami para putra tansah kalis ing sampi kala iya os iya Satrio muda nyuwun tambah pangestu para rawuh sami mugi para putra tansah kalis ing sami kala tinapina saking Urupida Sekala was lo was iya ayo ger wong bagus lewat tembang kangen muga bisa dadi
Apa lali apa pancen ora ngerti satemene aku mboten sesati ngerteni ngenteni baline endal manis semu lewat tebakan iki wujud katresnaku wayah wengi utan wis rawe sore banyu kantung metes dadi saksi ku nangis wong sing tak tresnani tega ninggalake aku suwung jroning uripku yen ora ana bisa dadi tombok kangen iki kandang puyung ana wengi Satrio muda Janji
Bapak Ibu Kang Mas Bayu masih bersama Satria Muda. Jangan lupa original. Pada kesempatan sore ini untuk menghibur penjenengan semua, mudah-mudahan atau dengan harapan Anda bisa terhibur bersama Satria Muda dan tentunya didukung oleh audio profesional AJT. Untuk itu langsung saja kita tampilkan artis-artis yang pada kesempatan sore hari ini untuk menghibur penjenengan semuanya. Ayo nok uang